muga-muga ya suwane kados Mbah Kakung nggih, Mbah Haji. 115. Kok nek nyinden wis ngetutno dalang-dalang ki gen wis pas sak mlebune ngono. Nek wis pas niku mpun rada lali niku, mpun mboten nate pas. Oh lah nggih wis lalinan kula senenge teng mriku niku. Nggih to. Nggih nggih. Asem e jolang. Anjenengan iki tak Aku nak banting kowe we cek kuat. lah wong kula niku remen kalian jenengan. Nek ngeten-ngeten iki lho blas ora ning ati iki ora tertulis. Oh, ora tertulis. Ora tertulis. Terakhir menika bintang tamu Mas Jolang saking Ponorogo Mbak Lucy Brahman diaturi jumeneng Jo. Oh, kali Mbak Lucy to. Nggih, nggih. Ayo. Mriki Mbak Lucy. Allahumma Sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin akan tamaril nilai sholatnya la ilaha illallah bimutilai Tombo ati kulimo sing pernate apik pisan mono Quran sakanane kabeh minggu salat dilakonana kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat ngira ingkang duwe kaping lima dikabari kang suwe sakate sapa bisa lakoni insyaallah Gusti sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu sugeng riyaden minal aidin wal faidin. Nggih, sami-sami. Mohon maaf lahir dan batin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan baik saya sengaja dan tidak nggih Mas Nggih, Sigit. sami-sami. Saged dipun lebur dinten wonten dina hariyaya menika. Semanten ugi kula Mbak Lucy sedaya kalepatan kula sak kanca-kanca cakran ningrat nyuwun pangapunten ingkang kathah. Injih dawah sami-sami kados pundi pawartosipun lagi sehat. Pangestunipun sehat. Alhamdulillah semanten ugi kula sak keluarga. Saking Ponorogo kula jam pinten Mbak Lucy? Kala jam pinten wau sonten wau jam gangsal. Jam gangsal. Ije, setengah gangsal. Mboten Ding, setengah gangsal nggih. Oh, Radi iya. macet menika. Pinaringan lancar nadyan to radi macet perjalanan mboten manggih alangan setunggal napa. Alhamdulillah antuk pangestu panjenengan Nggih. saged lancar dugi mriki. Sowan Piyai Bojonegoro. Wah, dosane iki aku. Kowe ngopo ejo ning gurine Mbak Lucy kok kaya bungai? Ah pripun mong kono lagi bar minal aidin wal faizin kula dikenek-kenekno meneh lho Pak Git. Kok piyayi kok iso pantes ngene wis kaya black roti. Lho, ngenyek niku jenenge Mbak Lucy. Suwe ora ketemu pisan sampean diarani kaya black kongguan. Ngene ora pelecehan. Mboten nesu kula wong sing ngarani lambene kok tikus surut. Ora nesu. Alhamdulillah kula ngadeg. Nah, udan deres rezekine teko. Amin, amin. Alhamdulillah Pak Igit remen sanget sowan wonten dalemipun Mbak Haji Bapak Suparman. Mbah Haji Suparman. Suparman. Masya Allah. Lagi nggih mriko Pak tasik luwung garpol mriko ngajeng nggih. Insyaallah mboten udan, santai mawon tenang. Ngeten Nggih. tok mungkin ilang dhewe. Nggih. Luar biasa ngalah berkahi beliaunya. Nggih. Diparingi panjang yuswa Masya Allah. Mugi-mugi adewe ketularan. Amin. Sehat kados beliaunya. Kathah rezekine kados Amin. beliaunya. Amin, amin. Niki dikancane sinten? Jolang kan kok pangkleng apa pripun? Uang lho iki. Wong ta? Masamu. Tak kira kethek. Ha ketek ora mbemi. Ora sudi. Mimik iki anak kaya awakmu prek yo tetanus aku. Ya ora aja nganggo kuwi to. Aku kuwi lah ya moh kok. Wis kedaluwarsa. Kowe ngenyek kedaluwarsa, kowe ora ngerti. Piye? Susu kedaluwarsa kena nggih tamba gudik. Aja ngenyek. Masuk arep ngene-ngene biyen wong tuwa iki tau dadi perawan nggih to Mas Sigit nggih. Leres. Ana nenek wong nom ki mesti ana wong tuwa. Ngono lho. Dadi kowe kuwi karo wong wadon aja semena-mena ngelokne Mbak Eni, Mbak Yun, ya ta Mbak Yosi, Mbak Ida Lili kuwi mau. Lala. Lala. Ganti to wisan. Ganti apane kono sing suwek kok. Oh, piye? Maksudnya tuwek.
apapun wujud seorang wanita, wanita itu adalah pahlawan. Loh, nggih Pak Mas nggih? Leres, Loh, leres. dadi wong wadon iki ora gampang. Ya macak, ya manak, lho ya ngopeni bapak. Lho, Pak iku dalan gundule. Pak, radi mriki, Pak. Nggih. Mati maju Pak ya Oh, Allah. monggo langsung mriki. Jibek iki. Iki Udane teko. fan-fane Bu Sigit. Tujune terope kok. Luar biasa Jembar. nggih. Tapi kena ditengeri nek di Bojonegoro dan sekitarnya pasti teropnya panggung dangdut. Mbak. Luar biasa. Piye-piye baleni neh? Nggih, nggih. Ora usah baleni. Nyapa? Lihat sebagai seorang wanita adalah pahlawan. Lah, gitu. seorang wanita itu pahlawan. Lek rumah tangga iku ora ana wong wadon bingung sampean. Kok iso? Contone lek bojomu bendina masakne nggih to Mas. Nggih. Pomo kuwi sedina ning warung wis ping 3 ping pira 50.000 ping 3 ya ta? Ha, lek kowe duwe anak, ngedusi anak dan Lah. lain sebagainya, ngurus duwe pembantu wis pira sesasine ya to? Nggih. Terus kowe lek bengi, Hah? lek bengi Masa apa numpak pembantune ya? lah iya apa maping napa maping bengi kowe kene komplek ping 5 ya wis ping pira? Walah lah. Ya golek sing murah-murah. Iya barno kena penyakit. Borongan. Ya, jangan begitu. Jadi karena ini masih nuansa fitri. Nah, mengucapkan apa Mengucapkan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya, ambiar udan. Kadek arep munggahi lambeku kecemplokan apa walang sangit. Lho padha ta? Iya. Tak kira walang sangit seneng sing merongos-merongos. Jebule seneng sing ngono barang ya. Ya iya, kan rogisi. Ngene iki pertanda. Mohon maaf lahir dan batin. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Sik ditutup sik kok malah ilang. Lah ya pertanda ape njaluk ngapura. Iya, iya ta, saiki ketenokmu. Iya. Wis, Wis. Pokoke Idul Fitri lahir batin. Lahir batin. Wis balik fitrah resik Kembali neh. fitrah resik Dosane wis entek. kosong-kosong. Iya, alhamdulillah. Menika hajatine apa Pak Sigit? Menika ulang tahun utawi ambal warsa Mbah Haji Parman Masya Allah. ingkang seabad. Oh, 100 tahun. 100 tahun. Saabad Saabad, 100 nggih. tahun lho. Masya Allah, nggih nggih nggih, Lah luar iya. biasa lho ya. Nggih. Nabi Nuh umure 365. Mbah Haji 100 tahun. Kanjeng Nabi swidak 5. Telu. Swidak 3. Ya, swidak 3. Dadi awake dhewe iki melu bersyukur. Sudah telu. Nek kowe saiki 57 berarti 6 tahun wis, Jo. Meh padha. 6 tahun ulang tahun yang Ke-63. ke-63. Iya. Apa muni ndang mati? Ora. Mboten ngeten iki malah awet urip kok raine berangunan. Awet Kok urip. barongan. Malaikat angger penjabut terus wedi sik ya ora. Gila. Gila. Loh, kok ngene? Pun bar kemawon ya Allah ngono Kok ya. ngiwi-ngiwi. Ora ngiwi-ngiwi wong terae ngene iki kok ya. Nggih. Nggih. Menika Nah, nganu napa? ndhisike menika hajatipun Mbah Parman kan Oh, nggih. wayangan. Nggih, Niku siap. pengin minggah panggung. Masya Oh, Allah. ngaten. Mbah Haji. Nggih. Ya Allah enten sing nderekaken monggo. Mengke didampingi Mas Nur Hidayat. Oh, nggih nggih siap. Ngoten. Lho jenenge putra wayahe nyeneng-nyenengke wong tuwa. Loh, nggih. Karepane wong tuwa apa? Leres. Engko aku arep nyawer sinden-sinden. Apa nek ketemu Lucy Brahman iki? Oh, monggo Mbak Parman Nggih, dilih. Mbak Haji, mawon. monggo. Metara manca, monggo Mbah Haji Parman kali Mas Nur Hidayat. Turuk. Alon-alon. Monggo Mas Nur Hidayat. Baik digandeng. Amit-amit dalane nak, dalane nak.
golekne dalan, Jo. Kawal salaman karo sinden-sindene. Wah, langsung nyawer, Jo. Kakung jumeneng udan deres. Wah. Rezekine kathah nggih Kakung. Matur sembah nuwun ya Allah. Diurut Kong nggih. Nah. Wis jo sabar. Matur nuwun. Sabar. Nggih. Wah, sembah nuwun, Mbak. Kaya Haji. pas ya panjenengane iki kok ya ora kliwatan iso netrane iki lho isek panggah tatas. Tajem. Lah wong arep ditulungi. Duite kok ya pas siji-siji ora ana sing katutan loro. Mboten kok titis sae. Ajeng maringi dipijeti riyen Pak Igit, mangger kandelak loro ngoten. Mbah Kong sembah nuwun, sembah nuwun. Mbah nuwun, Mbah Haji. Kakung ditutut saka sae ngene jebul maksak gebokan. Iki putrane sing Polkeri lho Mbak. Anu nyun sewu niki munyok kula ket. Lah niku jolang kalih Mbak Lucy kelewatan. Alah Mbak Kong kaya. Jolang dereng. Nika pun. Niki putune. Masya Allah. Nganggo mic jasune. Nggih. Ya Allah, masalah, Oh, masalah ditambahi. nggih matur suwun ya Allah Alah, Kakung, alah, aku ngene iki gak kuwen. Iki jenengan mubeng melih mbahnya. Oh, mubeng neh. Yo alah. Oh. Biasane sing nom nyangoni sing sepuh lho ya. Kok ya sing sepuh malah nyangoni sing nom ngene kira ya seneng to. Masya Allah. Mengke nek kurang ngene jolang mang jaluk melih kak residen nggih mboten apa-apa, Mbak. Mboten ngarah kurang Pak Igit wong rong sip niki kok. Tapi luar biasa Mas anak cucu beliaunya nggih sangat berbakti kepada yang sepuh. Salah. Makane rezekine Ngene iki luar biasa. perlu ditiru lho Mbak. Ya, Masya turi kok, ya. Allah. Awake dhewe iki semoga Ya, kok turi. ketularan. Pak Igit maju Pak Igit. Ya jo, halah. Nggih, pun pinarak riyen Mbah Kong. Nggih, monggo, Lho, isih pinarak, turah kok. pinarak, nggih. Isih turah. Niku tesih turah pun mendek mawon. Alah nggih to. Alah jenengan iki kok malah. Isih kok Jo kowe iki nyepelekke karo Mbah Haji. Ya iya. Masya Allah, matur suwun Mas. Masalah Lancar Mas, rezekine, nggih Masya Allah. matur suwun. Nggih, ada ucapan apa niki kagem Mbah Kong? Masya Allah. Niki putu to, Kong? Nggih, putu ada ucapan hati yang gembira napa jenengan? Kakung ngersake? Lon, Kakung ngersane iler-iler. iya, Alhamdulillah. yang biru. Nah, kalih selendang biru. Nggih, siap-siap. Kalih napa melih, Mbak? Kalih napa melih, Kakung? Lon, Kalih napa melih? Iler-iler selendang biru. Terus Asmara. gubuk asmara masih. Kodang kuning. Ya, Nah, aku tuh teh manggung uga. ayo. Iya, kotak manggung. Siap-siap Kakung, Masya Allah. Nggih. Sehat ya Allah. Ya Allah. Kalih sehat. napa, Mbak? Gala-gala. Napa? Ben awet nom. Ben awet enom seger waras Kakung. Umure bertambah. Alhamdulillah umure ben tambah encok pegenure mati kadah selalu kurang saged ical sedaya nggih. Iya, Jo, takoni resepe apa nganti 100 tahun iso Kakung. sehat. Niki sing do rawuh penasaran rahasiane napa kok panjang sesuk tesih sehat. rezekine wis tambah ben iso nanggap wayah. Amin. Amin ya Allah. Ya Allah. Nggih. Rahasiane napa Kong ben sehat panjang sesuk kados jenengan? Rahasiane, Lon, carane pripun? carane Ben. madang lah. Madang. Carane darane madang kalih artone kathah nggih. Dan madang mboten saged Urip. urip. Nggih.
Oh, nek kepengin dawa umure madang, Mas. Madang. Madang. Mboten Aja doyan meteng. madang. Nggih mboten urip. Nggih, masyaallah Lah, ngono kula. iki putune lho, monggo maju meneng putune iki. Putu. Mengucapkan ulang tahun napa? Mas paring asma sinten, Mas? Mengucapkan selamat ulang tahun kadem Kakung napa Kakung. kados pripun monggo-monggo. Yud, selamat ulang tahun nggih. Oh Yud, nggih. iya. Muga-muga panjang umur. Amin. Umur seger waras lancar rezekine. Amin. Lah iki buyute wis semene lho, Mbak. Lah nggih lho masyaallah. Nggih. Nggih leres niku Mbak Lucy. Lucy Brahma. Oce, Pak. Pokoke gubuk kasmara nggih, Kang. Eh. Sente rewe. Mase. Jenengan Mbak Lucy. Lah. Siti Demange uten. Ya Allah Mbak Lucy. Pripun? Siti Demang. Siti Demang. Wis pokoke Nggih, dilani nggih. ngono ya. Niki sing pertama napa? Lir ilir rumiyin? Napa lir ilir napa gubuk asmara riyin? Lon, Ilir-ilir napa gubuk asmara riyin? bubuk asmara ri. Gubuk asmara riyin masih ngoten nggih. Ya Allah. Alah, dhewekane empuk. Nggih tangane empuk. Mbak Lucy tangan empuk. Seger ya kok. Wis Iki to piye ben. mulane dikupok? Wis to ya iki lek ora sing demok-demok ora mbakong ora tawehne. Iki ora ana kursi apa piye Jo? Lungguhke kene Mbak kok nek kursi. Nggih, tak cium lho. Ora mbakaku ya ora. Budutke kursi. Lenggah ya. diparene Aku kursi. biasane nggo kursi sing rondo anu Ah kuwi. ya. kae dibudukne sik. Mbahe nyuwun Kae, dhisik kae, dhewe kae, lu, gubuk kae, asmara. Oh. Kok, Iki bengi wayangan kersane Mbah Kung. Lah iya kok. Aku nek ora dalange sigit ora ngono ki. Aduh. Pun karo pinarak ben gubuk asmara karo Mbak Lucy. Nggih, ya Allah Ini awas-awas. pinarak. Jolang sikile mbahe kok sukune kok dipidhek kursi. Arti wae 100.000 sukune Pun bayar dipidhek wayangan kursi. iki dibayar dhewe ya dienggo dhewe. Siap. Nggih, gubuk asmara nggih, Kong. Gubuk Nggih. asmara. Gubuk Nggih. asmara. An nggih. Nggih, lara mara pokoke nggih, mara wis Dibawani, Mbak Lucy. Nggih. Tak bawani sik. Nembake Mbah Kung. Nggih. Masyaallah. Alah. Tangane Mbak Lucy empuk. Oh, iler-iler dhisik. Mulai maleh kok. Oh iya, nggih pokoke bar gubuk asmara ilir-ilir yen apa? Ilir-ilir. Ilir-ilir dulu. Oh. Ilir-ilir yen. Ler-iler Tandure tandure wis sumilir tak ijo royo kota anya penekno blimbe
Wis direpeni ilir-ilir. Ngendi Alhamdulillah. apa Lah kuwi. diurut nek anu. Lah jenengan nage bar lari lendang ke selendang biru. Ayo emot lo kaya. Anu. Sing nika ta? Nika ta? Nah, ada tapan janjimu niku. Pokoke bengi niki pokoke nyeneng-nyeneng Mbak Arman. Pokoke tenan wis. Bengi iki mang oh, pateni setiamu ketak pateni setiamu. Selendang biru tak pateni. Nek Mbak Arman bengi iki tak mulyake diapit Mbak Lucy karo Mbak Eni. Mbak Eni lungguh tengen kene. Lek Mbak Eni karo Mbak Lucy iki padha karo limbuk dan cange. Alah limbuk kabeh kok ya. Ya, kene anu yang kene mumpung awar Mbah Kong awakmu somben iki ya mulane tak omong yo. Apa? Aja kemayu wong saiki jek ayu. Niki namine Mbak Eni. Bintange ketoprak. Mbak Yosi, tambah Mbak Yosi nih. Tambah Mbak Yosi. Ya, Kene ya. kok yo isih eling yo tambah Yo yo. eling lho. Ayo Yos wis. Pun Niki monggo. Mbak Eni bintang ketoprak niki Sampean konyel kono, niki sampean konyel kono. Mbak Yusi. Mbak Yosi. Ya, alah Wis. yo. Jan petringane ya nek dhewe-dhewe lho jan kerumun. Selendang biru Mbak Yusi. Selendang. Jo, foto kok kono Jo, foto Ya kono Mbak. foto. Nah, diapit sinde-sinde. Nah, foto. Kaya eling lho sepengen sih. Kok elcok? Yo tambah Yosi. Aku ngapal. Lah nggih, Ya. jan ya Allah. Wes aku kalah mbari tak ning kene aku, Mbak. Kowe yo jejere Mbak Yosi kono lho, Jo. Nggih. Ah. Nah. Wes kene. Ah, selendang biru nggih Mbak Eni, Mbak Yosi, Mbak Lucy. Di foto buyute. Senyum Gong, senyum. Foto buyute. Senyum. Senyum. Kok Mbak, kok wis senyum Persani mbek kamera, orang. persani kamera. Nah. Ah, dadah. Iya. Tangane ngene kok Mbak Kong. Iya. Gaolo. Iya, ngene kok rada masalah. Piye ra kepenak cedak sithik Jol- karo dipijet. Diomongi lah nggih to. Ngene iki lho, jolang milik, jolang kalah ganteng. Dalam? Dek biyen yo, dek biyen nggih ganteng. Oh, dek biyen yo ganteng. Percaya buyute ganteng. Ganteng pancen yo. Selendang biru nggih. Kedap tesma aku nyaman selendang biru. Sindene nuwun sewu Kong sindene niki ayu-ayu napa mboten? Ayu-ayu. Ayu. Ayu Kong pas wedaan kok. Cantik-cantik kabeh kok. Wedok nggih Kong nggih. Sing mboten ayu. Wah, lho, Mbah Kong lho pinter. Ya julang sing ora. Aduh. Kono tok sing Kok ora. isih tengen ngono Mbak Kong masyaallah. Sek titis yo Mas. Ayo Mbak Yosi. Nano. Hanya selendang biru, selendang biru among ngenaki hati. Aku lek mati. Halo, iki jenenge Pripun Kong? menikmati. Pripun? Iso dadi daging. Jadi daging.
Suarane Yosi dadi bagus. Jan marai seger waras nggih kok nggih. Jan. Terus Mbah Kung, nom-nomane nakal mboten mboten. Nggih dados daging nggih Kong. Suarane Mbak Yosi dados napa, Kung? Sae. Sae. Dados sae. Nggih, nggih. Masyaallah. Terus ya. Terus. Naratakan batin setiamu Oke. tetap Suwuk. penuh janjimu selendang biru Wah, segere Mbah Kung ditembangke selendang biru diapit. rong laku. Rong laku. Ler selendang biru. Saiki gubuk asmara. Wah, ape kaya Prabu Menak Jingga. Lah piye? Ah, garwane telu. Sapa bae Mas? Ayo, kencana wungu. Terus? Terusan paita puyengan. Godone wesi rujak polo. Wah. Godo wesi kuning, wesi Ya. kuning kok rujak Iya, kono iku. wesi kuning. Wah. Nggih. Kong remen nggih. Remen to. Wah. Remen to. Barokah. Gubuk asmara dibawan. Sik. Oh, badhe nyawer. Oh alah. Nggih. Masya Allah. Putune kan nyawer. Buyut. Buyutku. Sakku entek duwite. Putune. Buk asmara arep nyawer. Oh, mata. Mbak Lucy ape nembang putune kersane nyawer. Ya, apik ngono ya. Masyaallah barokah tenan. Mbah Kung. Barokah. Nggih. Wis sagek pokoke wayangan iki langka tenan nih. Wis duwe oleh. Wis duwe. Kiai Duwe, duwe. jujur lho, kiai jujur. Ayo. Oh alah nggih. Salah. Iya. Seger waras nggih kok. Lah iki wah tambahin. Masalah nggih Kung. Walah nggih Kung. Isin aku ora nyangoni wong tuwa malah disangoni. Ngene iki sesuk ana tunggale ta ora. Iki wayahe munjung malah ora blas iku. Lah iya le aku ya putune iki ya ora beda kasih kok ya eruh ngono masalah. Masya Allah, matur sembah nuwun Mas. Berkah selalu Mas. Sekali. Ya Allah. Putune. Lho, iki mau dilopok. Iki Wis kudu diwene Mbak Eni. Lah aku kok kliwatan, Mas. Oh, dikene Mbah Eni. Disusuli. Nggih, dibawani gubuk asmara. Nggih. Karo jumeneng ya ora apa-apa. Oke, Ah. gubuk asmara niki ditayubne napa jaranan sentere we? Tayub. Oke, joget nggih. Oh. Donjleng-donjleng iki Gusti Allah, pun kok ketinggal to. Oh, malah Gusti Allah pengen ngeroh napa? Tayub. Tayub. Aku pengen ngeroh jogete. Kon ayub ledeke nggih. Ngantek yo sing ngantek kantil. Lho, biyen Mbak Ji Parman iki penggembare Buta Jim. Ya nyuwun ditayubke ya. Nyingkar bawane pucung sik. Ningkar ningku Jolang dadi begendonge. Jo, aku ndene pengasuh. ngasuh ngasuh kok ngono. Ajudan. Ya ajudane Mbah Kung. Oh, Wiwi tane nyingkar nyingku
Oper Mbak Eni. Mbak Eni karo ngelus-ngelus bae. Genten Mbak Eni nggih, Kong. Niki gantos Mbak Eni. Karo nggih. pijeti Mbak Eni. Spesial dukun pijet iki. Dukun pijet piye? Bintang ketoprak. Dukun bayi. Ayo. Yen Swarga donya. Ya turu ya. Atine Mbah Kong rasane pripun? Sae. Seneng. Adem. Adem lah. Oh, adem kok aja. Ning kene ae kok wong telu aja mantuk. Terus kan ngopo? Lah kok uri-uri Mbah Kong kersane atine adem. Nanggap jenengan pokoknya anggere nanggap rong bengi wis adem terus wae. Lah pripun apa mboten mulih Mbah Kong terus kemengke bengi. Alate tesih. Mumpung dereng diusumi lho nggih. Lelampahan kang Mbak Yosi Yo terakhir. ya sih ditelaske. Sing nembang jejer Mbah Kong. Oh nggih siap. Masyaallah. Aduh. Nggih kula Yosi kakung. Nggih. Nek niki tangane rada atos, Kong. Mboten empuk, Kong. Nano. Lajeng pripun? kon mriku. Nggih empuk Mbak Lucy niki kula pancen kados beras. Tangane empuk Mbak Lucy. Gaji oke Mbak. Lah nek kula empuk mboten kong. Kula empuk mboten Mbak kula. empuk mboten. Adem tangan. Adem. Nggih kula senengane nggih ngedemke tiang-tiang ngoten. Alah. Ngedemke tiyang sepuh-sepuh. Salaman Mbak Yosi Dik. Empuk Mbak Lucy. Lalu. Tresna tulus nadyaningku bekas marah. Nganggo ditayub nganggo halo ngono lho. Gubuk asmara podang kuning. Alah donjleng-donjleng iki. Apa podang kuning gubuk asmara ya ora apa-apa. Oh nggih siap. Penak- Oh gubuk asmara tok. Oh, gubuk asmara tok. Wong ora seneng manuk. Limbo senengane kok usul. Wong sing kene iki gubuk asmara tok. Berarti polos. Polos. Lah Oh, iya. dinapake, Kong. Ngenteni Joget. jogete. Joget. Ngenteni jogete sindan ladeke nggih, Kong. Aduh Mas Catur, Mas Catur. Halo. Gubuk asmara polos. Ayo, Bunang. Alon-alon mawon Masih. Gubuk asmara karya Mas Jito. Apa ya? Mangga. Iki sing beso lagi kluntrung nyedak. Gubuk asmara Bojonegoro spesial kagem kakung lho Masih.
Katrina Mbak Lucy. Jadate sajroning ati nyatan lonter bakong saya merati aku kowe dadi karma markolare ning gobok asmara enak lho Mbak Eni lewat aku kelingan gugut kae biyen tak goleren ning cagak ketak tulisan warna abang tanda isih lagan jenenge kubekas marah biyen nate tanggo kandung tresna Kowe enak lho Mas. tanpa bantal tanpa rasa buat abadi keteman asmara Buka kaini penawati lombako Rilet pijen Tomat Kasa iki lombako ngasek lah Ikulan iki lah Kubek kae Mbak Trita Masih tangan baki jagat rina enak ke masih Datang sakjroning ati Datang luntur saya merati masih golane masih Aku kowe dadi karma ning gubuk asmara sampun kalilah Wah. sampun bibar Nggih, lagunipun matur nuwun Mbak Gong, saged mandhap Mbak Marem. Gong. Mari ana segar waras sehat. Amin pangestunipun ya Allah Ini. Amin sembah nuwun nggih Nggih. matur sembah nuwun Mbak Kakung Wih. Eni. Sembah nuwun pangestunipun nggih Mas. Nggih, pangestunipun nggih kok. Sedaya saged. Ados sisitan Buyut. buyut Kurang nyawar Pak Dalang. urut kalau piyai lek gati gemati saya ngene Mas Matur nuwun Mbak kelingan Gong. banget kelingan Mbah Dalang barang wah Kula kelewatan. Allah Urung nyawer Pak Oh, Dalang. nggih Mbak Gong. Kelihatan Mbak Gong, minggu nengen Mbak. Nengen Mbak Gong. Hop. Halo. Iya, Gong. Oke. Nggih. Matur nuwun Mbak Gong. Nggih. Sembah nuwun. Pangestu nggih Mbak Gong. nggih yogane nggih Mbah Go Amin. Nggih, Amin, Sembah nuwun, amin. Sembah nuwun Mbak Gong. Amin. Jahat, jahat pan.
panjang siswa. Amin, amin. Lancar rezekine. Amin, amin, Mbah Ku. Ya lancar rezekine kula naga payang-payang. Amin, nggih, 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 nggih. Ya ben nanggep wayang malih. Niki Nggih. buyute nggih nyawer dalang nggih. Alah lah. Nggih. Napa lho? Wah, nggih, nggih. Aduh ya ora penak. Nggih, Mbah nuwun Mas nggih. Nggih, Mbah nuwun buyute we. Putu nggih. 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 Anu mandhap kula gendong napa pripun Mbak Kong? Ora apa-apa mriki-mriku 300 mawon. Lah lah lah. Wis diparingi Ora nek Mbak maksude iki yo jenenge ikhlas lho Mbak, masalah. Tak kira arep kok nggo lungguh kowe, Jo.